3, 2, 1 Mbak Rini. Alhamdulillah. Yono, Mbak Guru, Bu Guru, saking Purwosuman, Buyungan, ayo Bu, olahraga siang Bu ya. Iki dulurku wedok Rin. Iki namanya Bayu Ngeling. Gede keling. Gede Ngeling. Masuk. Yang nyawang manis semu
tresno iku tapi teke tresno iki ra bisa najan sliramu tenan iki bareng Rini kelakon teko kene abane bakmi digekke lho. Apa kok dituruti ya. Terima kasih nggih Pak Suwardi, sing bagus dhewe. Baru mie goreng enting wong seneng suaramu iku tok aku ki. Nggih sembah nuwun. Pamujiku marang kowe Muga urip tentrem salawase nadyan ning nanging aku tetep eling kowe. Ayo ya mudalah Pak dari juragane maju mapan Bandung Sumantono sugeng mudah-mudahan Oke Mas Joto putus mania juga di Mas Gono Mami Ase Mbak Esti Mbak Tiarton Mbak Seli Mbak Eni iya yen nyawang manis esemu kaya bisa Reno wengi ra bisa turu yen kelingan lan tuyumu bunga susah padha dilakoni ya lek ya tresno iki tresno iki ra bisa najan sliramu ning adoh papane kira maksude lek njaluk lagu titip tresno ki maksude rak anak lanang ku nek tugas kan anak wedok ning omah dititipi lah tresno kan dititipke ngono lho Rin critane rak ngono kuwi iki tugas mbake ora yo melu ora to piye jenenge kaya mudeng men ya otake ya gimana ya pamujiku barang kowe muga urip tentrem salawase atiku lega Mas Ongki nadyan ning adil papane nanging aku tetep eling kowe ya Pak Suwardi ya jan oke datang kantor Bunda Martini ayo budhe keling ya asik-asik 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 oke Pak Arno untuk merundu datang kantor Pak Sudirman untuk keluarga besar Randusari Melorong masuk atiku rumang salega kene ayo Mas Hartadi
sodo lara wuyung cedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban garpu seneng ya enak empere. Ya, selamat ya Mas Hartadi. Semoga menjadi pasangan yang bahagia dunia akhirat. Sukses dalam tugas. Amin. Selalu diberi keselamatan. Amin. Bangga ya, Pak. Kok niki dhuwur banget kok jenengan mboten. Kandhane iki ora bentuke ra blas ra nyorek harus sing tuwek blas kok. Iya. Iki kena sarap kejepit terus ambles jarene. Apa ya enek. Tutup Rin. Saiki wis kepada dadi raja ngilangke rasa jemu ati laga wis ketemu. Laras gonge wong DKI. Gede pangapuramu nimas pepujanku jejantung hatiku sambung kumong wanci dalu grupe dosaremu lawan garwamu ya Mbah Walu yo Kang Mas Kang Marapita saking mure lestarine ape pirantine tanana ingkang nyaruwe ya mengakibate aku mong bayangke kamu atiku iki yen banjur wingi bocah telu iki apa tenan sida dadi kang telu tak ganti sira gemati hae terima kasih. Balon. Mbak Waloyo. Wah, Pak Guru, Pak Abang. Guru, jenengan diwarai loh, diwarai. Ya. Oh, Waloyo sembah nyawer nuwun. kamu di syuting bahagia banget. Yen tuku nyawer ku nek nggon arisan wae, nek putra parikesit. Mendah baya yen tasida urip lan handika pasti bahagia mulia jare lair putri Celestia terus bisa nyuwarandika Kang Lesrana. Atur Pak Insinyur Sumarsono wonten ing Karang Malang Dodo mebelnya Sukodono Hercules masuk Sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku jejantung hatiku
sambung kumong wanci dalu ngrupito saremu kalawan karwamu Kang Mas Kang Bra kita saking mere lestarine ape pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke ramo ing atiku iki kan banjur eling bocah telu iki apa tenan sido dadi katelu tak kanthi sira gemati hae hae mendah baya yen sida urip lan handika pasti bakya mulia jaran lair putri Sulesya terus bisa nyuwara dika kang wek srana Waloyo, ndi Waloyo sing endi? Ayo ya Waloyo. Rene lak takon dhisik aku. Mudo laras bersama Uji Bari ARS Dalem Mas Bayan Barek. Abang ijo neng prapatan apa torin kuwi ya lampu setopan putih-putih neng kuburan apa torin kuwi jenenge pocongan kangge panjer abang-abang ra nganggo kotang apa torin kae jenenge rambutan gondal gandul ora sarungan apa torin kae jenenge gondal gandul warna-warna apa torin kuwi jambu apa nangka gendal gendul memang nikmat ya mas ya ana terang ana teman Waloyo lho jenenge wong tani iki kangge panjer lho iki lho genepe wong tani iki iso nyawer sinden pusat wis bahagia banget. Sembah Nun. Ya to? Nggih. Pol. Nggih. Ngene iki engko terus gambare didelok dhewe. Lho, ngene iki tambah umure lho lek remangsamu ya. Nek randang malan Apa? Kok tak takon pisan Kas. Dang. Gondal kandul ana kuping apa tarik Iki ngono anteng-anteng. Ora anteng. Terus? Gondal gandul ning jero celana mulek. Aku wi apa lek sekiwa? Iki kuncine mbok rondo. Percaya. Lho, iki lho kuncine mbok rondo. Mau ra ge iki cilik. Iya. Mau gedhi ya. Di apa ora? Masa Apa
abang ijo neng prapatan apa torin kae ya lampu setopa putih-putih neng kuburan apa torin kae jenenge pocong abang-abang ra nganggo kutang apa torin kae ngono ya rambutan rambutan gondal gandul ora kakuan apa torin kae jenenge kentongan gandul warna-warna apa torin buku jambu apa waloyo loyo kae lho gondal gandul memang nikmat ya mas ya ana terong ana tomat ini di syuting awor sinden pusat ben bahagia iki pake waloyo lah ya waloyo ki sing Oh waloyo ki ya iki waloyo sing niki lha iki mbiyen kancaku tugu manuk ning kulon kuburan ngono ora Iki- mungkat ben panas kupinge sawae cedak kuburan kancane slamet kae mbiyen nek mboten udut mbakone napa-napa. mbuke Waduh, ya takon pisan kas apa? gondal kandul ana kuping apa tadi Iki ngono anteng-anteng. Hei, gondal gandul neng celana mulai pindah Oh, sisih tengen kuwi apa lek pindah. iki kuncine mbok rondo Kunci kok iso pindah. Mas Temon ngatur ngaten Jambi kare bapake yo yo Senenge banget rapi
Kicing miring, kicing miring, kicing miring, kelingan sing lancip kuning. Katur Bunda Noni Masno wonten ing Bandung juraganipun salon ugi datang kantun Mas Nogol wonten ing Bandung Bentan Mas Agus wonten ing pulo sugeng midhangetaken sekalian ugi datang kantun Pakde Sumo wonten Paranggoro Baca
anggonku goleki ora krasa esuk ati Iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men selok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadangan sareng ngoceh dheweke ngalih pensoan kalau kae tak suwun kok aja ngece podang kuning akawe pikirku bombe seret ireng tak sawang katon manis ibu bunga bunga yen lakon nyanding sirah ora bekal atiku kediwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mandang atiku sansaya netra kok sranane senepi kabulut ning banda muda laras esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng amidar anggonku goleki ora krasa esuk awan ati bengi Iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men sok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadangan sarwi ngoceh dheweke ngalih pensoan kalau kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning akawe pikirku kuming seret ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen lakon nyanding sirane ora bekal atiku kediwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mendeng atiku sansaya netra tak sranani senepi kabulut ing banda matur rasta malayo Ayo Bang Nano. Batin iki kanane tansah rengu
rasa tresna sing tak endem sarwa mikir ati bisa jejem kaya ora bisa ngonsati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku ati blaka pungkasane teman lara tresno nadyan aku yen kadulu nanging caket sajroning atiku nandang tresno iki wis kinotret sader mong lampai Wah, wis. Monggo Mas Pri, keluarga besar Pap Miso. Iya. Sandalmu ukuran piro ta anu lan? aku pilih mentai wae Terasmu wis dadi bareng. urung Ulo sawah sapa ngendut datan noah atiku wis kapilut saebo bunga rasaku lamun bisa cecaketan Ugi datang kantun keluarga besar wonten Genawi. Ujung mudah-mudahan. Ayo. kalamun terus liramu batin niki anane tansah rengu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir atitan bisa jenjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku ati blaka pungkasane teman lara tresno nadyan aku yen kadulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat saterming lampahi Ya nggih, Pak Mas Pri, ya terima kasih. Dititipe ora aku lan. dereng Iya. Cair. Ulo sawah sapa ngendut nadyan atiku wis kapilut saiba bunga rasaku lamun bisa jajaketan sliramu Terima kasih. Wilujeng rawuhipun Pak Kepala, Pak Parwanto, nggih, saiki ora Pak Guru. Pak Kepala, Pak Parwanto. Mas Dodo, sampean tak tundase. Aku arep krungu suarane Bang Nano sih. Pak Dodo, krungu suarane Bang Nano. Ya toh.
Oh ya, lagune napa Bang Nano? Lagune napa bangunan? Sak senenge. Nggih. Nggih. Lagune Ruk Jeng. Si kucing. Ya, oke Bang Nano. Ya. Apa kuwi Ruk Jeng? Jeng. Si kucing perahu layar. Oke. Anu, tolong Mas Waloyo, campur sarine jo ngetok sik. Iki jek enek wong papat sing urung nyanyi. Seroceng rombongan jajak kang ngebut ngebutan paduka ora efat pring baboyo ning saiki roceng kudu diatasi yen kepacut bisa agawe pepati. Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sebanding mutiara teteke lencer kuning. Mangkene rumangsaku teka karo milang-miling tawe mong tansah ngece sing teka jebul si kucing. Terima kasih Bang Nano. Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sebanding mutiara teteke lancer kuning. Mangkene rumangsaku teka karo milang-miling tawe mong tansah ngece sing teka jebul si kucing. Oke katur Pak Sudarso Pelausan Mania keluarga besar SMA 1 Karangpandan Hulu Sinsorten. Yang kancane kisih gembira alera-lera banyune segara anglian numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata
Atur Mas Iwan. Kalau kartu mania. Wis kakak ya banyu binalang ora jago-jago karo bisa guyu ngilangake rasa lentrasun ake jawil mas jebul wis sore ditinggal apa katon ngawe-awe prayogane bece bali wae dene sesuk-esuk tawadang nyambut gawe. Bapak Ibu. Ayo. Ayo Yan, udah joget. Yo, Samin. Yo. Yo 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 yo. Yo Pak Demugi yo. Yo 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 yo. Ayo Samin, ngadeg. Ayo Waluyo. Yeah! Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, lanang wedok tak kudange besok pinter sekolahe tak kudange bocah manis aja mengepijer nangis dadiya bocah sing wasis kabeh bebaya ben kalis ayo ya Ayune, yo ayune. mas bayeme lemu-lemu pak ayeme yen wis ketemu tukokno mas oleh-oleh yen gak wedhus aku ya emoh takokno pak ngaleh-ngaleh nek rasane bagus aku ya emoh ya mas ya mas tali kawat diunter-unter ora kuat rasane pikir ayo bu asik lalela lela bayeme kuning-kuning Atur Mbak Guru, Mbak Yono sekalian, keluarga besar saking Purwosuman. bocah bagus Joko tembung sing besus ayo bu sekolah bisa lulus yen tumindak mbok sing tulus ayo ya raten mikul suket yen tolan tol senenge banget bisa kumpul dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati hae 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 ya mas
Manis ya toh. Leduk, leduk. Ayo yo. Lelo leduk. Meneng ada pijar nangis anakku sing ayu rupane ya nangis tak ilang ayune yo balulan tak gedeng bisa urip mulia setia wanita utama ngluhurke asmane wong tuwa setia pandekaring bangsa ayo bu tambah kesel bu ya anakku putra kekilane lagi golek tak nangis emban selendang batik kampung yen nangis ibu muda bingung ya putus Mas buka Surabaya Udah jatan ganteng Pak Harno Temumbu atur Mas Wakil ya nek ya mas ya lelo leduk weda pandang ojo pijar nangis ora utawa Surono anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang baguse Kapur ingkang gadahi mobil Avanza Ade 1402 Kepala Desa Samparis mobil Avanza Putih Ade 1402 Kepala Desa asmane wong tuwa dadinya monggo Bunda Wardini putra kekilane lagi golek tak nangis
pijar nangis kaemban selendang batek kawong yen nangis ibu muda bingung. Oke, langsung dikasih lagunya Ninggal Katresnan. Ayo ayo. nangis sakroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan nengi muga-muga Gusti ngejabai sakapanenggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawelengku oke mana kang mas janji-janjimu aku kang setia satu anteni nganti saelingmu. nangis sakroning atiku Monggo Pak Dewan. nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rina lan nengi moga-moga Gusti ngejabai sakapanenggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni
sangka bebasane mung katon katon sliramu wae Hae ngono lho. Aja lali pawelengku. Oke Monggo, Pak. Kang Mas. Janji-janjina aku kang setya sadurung tak anteni nganti saelengku. Jaman berjuang Ndara kelingan anak lanang biyen tak obeni neng saiki ana jarene keturutan sing digadhang biyen nate janji neng saiki apa lali semoga syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang anggone padha lara ngopo kasih sinarengan karya hutan muda laras mapan wonten dan bubur Bapak Pereng mapan wonten Karang Manis ayo padha salat kanggo sangu neng akhirat pitulas rekaan rino wengi aja kendhat monggo gunung tak siri cabe gunung yen mendung
gunung desa dadi reja dene ora ilang nggone padha lara lopo satur sembah nuwun Mas Tomo. yen aku bocah gunung toh banget ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku ojo nganti gawe-gawe gelo ngopi nongo pinebeno ing robeto alah ya mas ya mas apa kowe ra kelingan
setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasmi. Rasa kangen kang limpati lintang bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sabaya tadi sabaya pati. Ya Master ya. Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tanpa susah jroning batinku. Wong bagus antep narasatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal serna. Senadyan nyawa pancar saka raga wis tresna ora bisa Muda laras Sokaknya Indonesia Fuji baru multimedia Atur Bunda Martini, Bunda Noni, Bunda ARS Marlo Audio Tujuan. Sound. Ya Master masuk Siang pantoro latri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasmi. rasa kangen kang limpati lintang bulan dadi saksi ubayane datan melenjani janji sabaya tapi sabaya mati.
masuk luwe beti patenono timbang perpisahan lan yo kang sulesta tare wangi samudana marang kula karo kang liwat kincanging alismu kawasan glendang rasane atiku nadyan musling serius aku isih mampu ngladeni solamu Jiwaraka kuka kurung kehormatan maklum tanpa pintu urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke amasa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke. Bengawan Solo tarik lah selala ya masuk luwe becik openono timbang perpisahan lan yo kang sulestya tare wangi samudana marang kula karo kang putra liwat kincanging alismu kawasan glendang rasane atiku nadyan musling serius aku isih mampu ngladeni solamu monggo akan bocah gunung aduk ke api jiwaraka kuka kurung kehormatan aku tanpa pintu urip ana kutha gedhe kowe tak tukokmu omah sak mobile kowe apa wae nadyan sesideman